ya Bu ya. Kanggo mama tuan rumah. Ajak lalin sampean iki Bu. Kanggo Mimi Eti. Kanggo Bos Sitik sing paling sayang. Kanggo sapa man saya? Kanggo Mama Beben, sarang yang Beben wong sing paling enak. Bos Sitik. Kanggo Bos Sitik. Iya. Yeah. Mama Emuna, Bos kesen-kesen saking kekasih Bangga. Kakang wis duwe rabi bunda sabar ngenteni wong loro pada demene angin ilang akene kanggo Bos Sitik maning kanggo Mama Emuna aja doa-doa Bu Mama Emuna diminum lamun wis mabuk cinta oh, iya. Urip liwet di dosa lamun apa gerdoyong bisa pada prake bae Mama Lura diundang saya kanggo Mama Lura sing paling sayang Mama Eti Mimi Mama Eti majikan tua pun kanggo majikan tua kanggo sing de multimedia sati oh iya kanggo Mama tuan rumah sekeluarga sareng Mimi tuan rumah seneng beli buku puyuh karo anak seneng lucu panci karo ya, iya iya dong Mama Aldi Mimi Elda cinta beli disengaja sayang ora diundang ibarat wong kesandung wis pasti nipak lurung Bu ada harapan anak sampean calon penerus saya iya. Sungguh ora disangka sungguh ora diduga sun bisa jatuh cinta karo wong duwe keluarga sun lagi gelap mata selagi kesandung cinta Mama Emuna lamon wis mabuk cinta urip liwet di dosa lamon apa gerdoyong wis apa gebrake bae oh dipukul sayang kanggo wong Singaraja wong Singaraja jeneng wong Singaraja mani kanggo wong Singaraja Mama Epik kanggo wong Singaraja sing paling sayang wong Singaraja wong Singaraja wong Singaraja wong Singaraja kanggo ayo Mama Eti Mama Eti mangga mangga Mama Eti mangga mangga kanggo nah. Mama tuan rumah tua rata-rata Mama Eti cinta beli disengaja iya ora diundang ayo Mama Eti ibarat wong kesatu wis pasti dibangun itu saya Mama Eti kanggo Mama Eti mani majikan tua Mama Eti Mama Eti paling sayang matur nuwun Mama Eti sungguh ora disangka sungguh ora diduga pasti sun bisa jatuh cinta karo wong duwe keluarga oh iya sun lagi gelap mata sun lagi kesandung cinta kakang wis duwe rabi kula sabar ngenteni wong loro pada demene